Sugeng enjang para pamirsa, kangge malih kalih kula Osama Ridho Setiawan. Kademenan ada kesenian wayang kulit butuh disulung. Iki ora ucul saka proses regenerasi dalang. Generasi penerus kesenian iki umumnya diaweti saka kademenan utawa hobi marang wayang kulit. Persoalane, ning era modern iki ora akeh bocah enom sing gelem ngelestarikake kebudayaan asli Indonesia iki. Harnowo Sudjendro, Kabid Kebudayaan Dinas Pendidikan lan Kebudayaan ing Kabupaten Semarang ngendika, mangkat saka kondisi iki penting diadakake kegiatan kanggo nyurung kedemenan marang kesenian wayang kulit. Kaya dening Festival Dalang Cilik ing pangatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia kaping 70 sing digelar ning Pendopo Kabupaten Semarang ning Ungaran, Tlatah Provinsi Jawa Tengah. Anyak Rebo tanggal 12 bulan 8 2015 iki. Miturut Harnowo, seakeh 19 dalang enom sing mewakili 19 kecamatan sing ana ning daerah iki melu dadi peserta ana festival iki. Senajan isih enom, para parmo iki wajib nampilake lakon-lakon abot sing biasa ditampilake para dalang senior utawa profesional. Babagan iki kanggo biasane lan ngupayakne kanggo nglestarikne seni budaya lan regenerasi dalang. Turen Harnowo. Dheweke uga nggambangno ana 5 pilihan lakon sing kudu dimainke karo dalang cilik iki. Pilihan iku yaiku Kumba Karna Ceblok, Sinta Obong, Wirata Parwa, Karna Tanding lan Abimanyu Ranjab. Nah, ana festival iku para dalang kudu milih ameh nampilke cerita wayang sing endi. Pihak juri yaiku Widodo Sekar saka UNES, Bambang Sulanjari Sekar saka IKIP PGRI Mawa Sudomo. Pengajian para juri iki dideleng nang cara pentase, vokal utawa swara lan sanggit lakon, sanggit gending, pamentasan klebu dodokan lan kesustraane. Dheweke uga ngujar para dalang ing festival iki bakal mbiasakne prioritas kanggo saben pagelaran wayang kulit sing dianakake saka Pemkab Semarang. Kanthi ngono, regenerasi dalang iki bakal tambah optimal kanggo bisa mainke lakon-lakon gedhe. Mekaten pawarta dinten menika kula Osama Ridho Setiawan ngaturaken menawi enten kelaputan nyuwun pangapunten. Nuwun.